Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dumateng para siswa-siswi MIPK khususipun kelas gangsal A, B, lan C. Ing dinten punika kepanggih kalih Ustadz Adi ingkang mucal mata pelajaran bahasa Jawa. Semoga kita sareng-sareng bika pembelajaran kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi siswa-siswi kelas gangsal A, B, lan C dipun paringi kasarasan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing dinten punika Ustadz Adi badhe mucal ulangan sepisan babakan kasarasan. Monggo siswa-siswi kelas gangsal A, B, lan C midhangetaken piwulangan basa Jawi ulangan ingkang sepisan. Mata pelajaran bahasa Jawa oleh Us Adi, kelas gangsal A, gangsal B, lan gangsal C. Ing dinten punika para siswa-siswi khususipun kelas gangsal A, B, lan C badhe sinau ulangan sepisan bab kasarasan. Indikator utawi tujuan ingkang dipun laksanakaken ingkang sepisan nyimak teks pacelaton. Indikator nomor kalih micara njlentrehake urutaning kedadean. Ingkang nomor 3 maca teks pidato. Ingkang indikator nomor sekawan nulis layang pribadi. Indikator nomor 1 nyimak teks pacelaton utawa percakapan. Sumangga siswa-siswi midhangetaken tuladha utawa contoh saking Ustadz Adi pacelaton ing teks video berikut ini. Kula nuwun. Monggo. Oh, Bu Anjar. Iya, Mas Wildan. Monggo pinarak rumiyin, Bu. Matur nuwun, Mas Wildan. Apa Bu Wilis ana ndalem? Mboten, Bu. Ibu tindak dateng rumah sakit tuwi budhe. Wonten kersa punapa madosi Ibu? Ngene, Mas Wildan. Miturut asiling rapat ibu-ibu PKK RW 9 sore mau, Bu Wilis, ibune Mas Wildan, dipilih nderek lomba mocopat ing kelurahan. Oh, mekaten. Mas Wildan, gandeng Bu Wilis lagi tindak, mula aku titip pesen. Bisa toh? Inggih, Bu Anjar, badhe kula estokaken. Ngene Mas Wildan, sok dina Minggu tanggal 6 Juni 2010, wanci jam 9, Bu Wilis diaturi nderek lomba mocopat ing kelurahan. Tembange dandang gula. Inggih, Bu. Mangke kula aturaken Ibu. Matur nuwun, Mas Wildan. Aja nganti lali lho, Mas. Pareng nyuwun pamit. Inggih, Bu. Monggo nderekaken sugeng kondur. Indikator nomor kalih micara njlentrehake urutaning kedadean. Ingkang sepisan salah satunggaling kedadean mesti duwe urut-urutaning kang runtut. Coba murid-murid critakno kedadean kang sumbere saka kedadean pakulinamu saben dina. Bantu bapa utawa ibu ana ing omah.
Coba ditulis nganggo basa Pandinamu. Mekaten piwulangan ing dinten punika kita akhiri kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.